Gading loncat mangga. Ayo Dri, jumeneng mangga Dri. Ayo ayo. Bajing loncat. Kanggo dulur-dulurku sing teng Bandung. Uga sing rawuh teng mriki. Mangga bajing loncat lepas loncat. Ayo.
Ayo maherel tem Get-geti kok. kepripun? Ya get-geti marah-marah kon bajing. Rikane kepriwe? Marah-marah. Eh, Marah-marah apa? kayak marah-marah kon bajing, Jel. Marah-marah kon bajing. Iya, tiba-tiba. Oh tiba-tiba. Iya. Oke, anu piye weton to, dadi basane Ya, mboten beda. beda. Oh, terima kasih, Ke. Ah, Oleh maling pala, Mas. nuwun. Sinten sing maringi niku? Mbok, ya karo klambine jebrol kabeh dome. Ya dibenerno Ke, dhisik. kemudan nyong kepriwe? Ya demen. Hah? Ya seneng. Senang. Apa ini? Dapat Enten- surat. Enten surat. Iya. Nggih. Mangga di waos kriyin, Mbak. Salam penggemar wayang kulit dari apa ki? Dari mana? Ayo. Hah? Samiarjo. Oh, Oh, Samiarjo. penggemar. Nggih. Nggih. Duku Kepaksen. kepasen. Ngersakaken lagu napa? Gelang kalong kali ngidam sari. Oh, nggih. Nggih. Gelang kalun kali nyidam sari nggih siap. Nggih. Segongan ronggongan mungkin diaturaken. Iya to. Nggih. Sadurunge Mbak Indri lenggah kriyin. Siap. Matur guing panuwun. Ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah saged sowan maning nang aring duku kepaksen ambal kaping 5 ya to. Ya kok Kang Lajan iso ya kok kaya kudu karo sapa-sapa wis karo sedulure dewek. Karo warga masyarakat kepaksen kene. Wis kersani nimbali Nyong Rika sekanca rombongan nganti ping 5 matur nuwun banget. Lajan. Biasane niku mapane teng balai desa seniki benten. Mapanipun wonten pelataran dalemipun pepunden kula Pak Ngadina. Nggih matur nuwun sanget nggih Pak Ngadina. Nggih Lajan. Oh nggih. Uga ngaturna sungkem to. Iya Kang ngono. Sungkem kula katur kagem Pak Kades Parsum. Kalian Ibu Sukirah. Lajeng ketua panitia pepunden kula Mbah Manten Sumbono. Pak Kadus Subarlan jan sing yaine grapyak banget. Uga